الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Balzam al-haya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Balzam lan tepono sapa sira al-haya ing rasa wirang, rasa isin. Ail haya tegese rasa isin asyar'i kang bangsa syariat, bukan haya tabi'i atau isin sing basa watak. Fa innahu mongko temesune al haya syar'i iku minal imani setengah saking pira-pira cabange iman. Waqat qaulu lan teman-teman wis ngendika sapa ulama, al ibadatu utawi nyembah pangeran iku isnani rong model. Wasabuna lan 70 apane baban model lawange. Ahadun utawi kang siji wasabuna lan 70 iku fil haya'i ing dalem babe ngrasa isin minallahi taala saking Allah taala. Wa wahidun halih utawi kang siji iku fi jami anwa'il birri ing dalem sekabehane pira-pira kebagusan. Ulama berkata bahwa ibadah itu ada dua macam modelnya. Ada 72 model pintu. Yang 71 itu dalam bab haya minallah, rasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, al-haya'u syar'i. Dan yang satu berarti 72 sing siji itu fi jami anwa'il birri, pada segala lini kebaikan. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam suwijine hadis istahyu padha ngrasa isin sapa sira kabeh minallahi sing Allah taala haqqul haya'i kelawan sak nyata-nyatane haya yang sejatine isin. Qalu padha matur sapa sahabat, inna temen setune kita iku nastahyi wirang sinten ingsun ya Rasulullah, tu Rasulullah. Walhamdu tawis kabehane puji kulillahi kakuwane Gusti Allah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, laisa ora ana apa nastahyi mau ora niku kadari kaya mengkono-mengkono makultum. Walakin naman lan tetapine temen setune wong istahya kang rasa wirang rasa isin sapa man minallahi subhanahu wa ta'ala iku Falyahfad mongko becik ngreksa sauman arrok sa ing ndase. Wa malan perkara wa'a kang madhahi apa ndas ae ing ma. Wal batona lan ing weteng wa malan perkara hawa kang mengku apa baton ae ing ma. Wal yadhkur lan becik eling sapa man al mauta ing mati wal bila lan ing basa awak. Wa man utawi sapane wong iku arada lamun karep sapa man al akhirata utawa kepengin sapa man al akhirata ing akhirat. Taroka mongko ninggal soman zinatal hayati dunya ing pepaes-paese penguripan dunya. Faman mongko tewi sapane wong iku faala lamun gawe soman dalika ing mengkono-mengkono tarku zinatil haya faqad istahya mongko teman-teman wis wirang soman minallahi taala sing Allah taala hakul hayai kelawan sak nyata-nyatane isin. Satu riwayat hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW, pernah Rasulullah itu memerintahkan para sahabatnya berkata seperti ini, bersabda, istahyu minallahi ta'ala hakul haya. Kalian semua itu seharusnya merasa malu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahabat menjawab, kita semua sudah merasa malu. Kula pun isin Gusti, kula pun isin ya Rasulullah kalih Gusti Allah niku. Kudu kuwi sing tak maksud. Walakin man istahya, tetapi ini wong sing isin karo Gusti Allah iku iso ngreksa endase sangka sekabehane perkara sing dimengku nang endas mau. Jadi kepalanya, isi otaknya, uteke kepalanya, uteknya nang mburi. Utek. Otaknya itu dijaga dari segala sesuatu yang mencederai akidah. Akalnya, otaknya itu harus dijaga dari segala sesuatu yang mencederai akidah. Banyak banget sekali otak yang dapat mencederai akidah itu, banyak sekali. Akeh macam ya, akeh warnane. Wa ma hawa wal batona wa ma hawa, dan harus menjaga perut dari segala sesuatu yang ada di dalam perut tersebut. Ojo kuwabeh dilebokno wetenge. Lho lho. Ojo kuwabeh iku di nikmati, ojo kabeh iku di
pangan. Jadi wa mahawa wal batona wa mahama. Dan orang yang malu kepada Allah Subhanahu wa taala itu selalu menjaga perut dari segala sesuatu utamanya yang tidak halal. No. Jadi kudune isin mikir warna-warna tentang masalah Allah Subhanahu wa taala, meragukan tentang masalah rizki, meragukan tentang masalah qadaran qadar Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya otak itu malu. Karena segala sesuatu sudah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu secara hakikatnya seperti itu. Dan juga harus malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala wis nyawisi apa wae sing tok kepingini besok nang swargane. Lho kok nang donya cek kepinginan. Wis duwe nang kono kok nang kene cek kepinginan. Gambarane lah ngoten. Wa yadhkuril mauta wal bila, dan seharusnya orang yang merasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala itu lebih banyak mengingat mati dan bosoke awak. Jadi mereka tidak mengandalkan jasadnya, tapi mengandalkan amalnya. Jadi amalnya sing diperkuat, bukan kualitasnya, bukan kuantitasnya. Jadi kualitas daripada orang tersebut, bukan kuantitasnya. Ora gaya-gayane tok. Waman aradal akhirata taraka zinatal hayai, zinatal hayati dunya. Dan barang siapa yang menginginkan kehidupan akhirat secara sempurna, maka tinggalkanlah pepaes bangsa dunya. Artinya pepaes itu sesuatu yang melebihi daripada apa yang kamu butuhkan. Kamu kaya boleh, tapi jangan dengan kekayaanmu itu kamu melebih-lebihkan dirimu. Jadi ambil sesuatu yang kamu butuhkan. Ora ateges kowe terus taro kazinatil hayati dunya pun kula tak sing melarat-melarat mawon. Duh ya cemono. Repot ngono nek melarat kabeh. Sewantri pemikirane melarat kabeh bahaya. Wayahe arep zakat ra ono sing padha zakat, ya toh? Ana wong Islam melarat, kowe ra iso nulungi. Maksudnya taro kazinatil hayati dunya itu kamu harus bisa cukup dengan dirimu sendiri. Jangan berlebihan. Faman fa'ala dzalika faqad istahya. Maka barang siapa yang melakukan itu, dia benar-benar telah malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Secara hakikatnya perasaan haya atau perasaan rasa malu. Jadi tidak hidup dengan semaunya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ndika sapa wa kana lan ana sapa Al-Fudail rahimahullahu yaqulu. Sapa Syekh Fudail rahimahullahu yaqulu. Ngendikane khamsun min alamati saqa. Khamsun utawi perkara 5 iku min alamati saqa setengah saking pira-pira tandha tetengere cilaka. Wah, tetengere cilaka ngono 5. Siji, al-qaswatu fil qalbi, siji atos ing dalam atine. Wandanane wangel. Atos atine. Krungu wa idza tuliyat ayatuhum zadatum mana. Seharusnya kalau orang yang lembut hatinya itu ketika mendengar ayat-ayat Gusti Allah itu semakin tambah keimanannya, bukan semakin tambah durakane gitu. Jadi dia taslim dengan ayat-ayat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Semakin bertambah iman. Ora qaswatu fil qalbi. Hatinya tidak keras, mudah menerima nasihat. Dan nasihat itu hanya akan diterima oleh hati yang bersih, oleh hati yang lembut, bukan hati yang keras. Wa jumudil aini lan atose mripat. Wah, atose mripat cicilan. Jadi kowe dadi wong sing sopan pamane nang dalan napa ngono iki aja apa ya? Kan ekspresinya itu kadang aja ngono, biasa wae. Ketika kalian memandang sesama, memandang orang itu dengan pandangan yang biasa, jangan dengan jumudul ain. Karena itu gambaran daripada sifat takabur. Nek mengko nyawang biasa ndelok tok ngono santai biasa. Tapi nek nyawang dengan jumudul ain itu melihat orang lain dengan ihtikor, melihat orang lain dengan merendahkan. Ngono lho. Menurut kowe luwih ganteng, kowe luwih sugih, terus ndelok sing berat. Wes tambah gaya-gaya kok ngono-ngono barang. Biasa wae ora usah ndak. Wakilatul haya ilan sidike rasa wirang. Oh, dia terlalu berekspresi, sama sekali tidak punya rasa izin. Bahkan wong sing termasuk jadi tondo tetengare wong sing cilaka, kilatul haya itu ketinggalan banget. Ngibadahi kadang rak sepiro, tapi kaya-kaya sundul langit ngibadahi. Pintere ora sepiro, tapi kaya-kaya iya Allah. Iki
sehingga semacam itu menjadikan dia terperangkap di dalam kebodohannya. Waruh batulan rasa seneng fi dunia yang dalam dunia. Wah, kecintaannya itu hanya hal-hal duniawi. Kalau bukan tidak ada urusan duniane, pokoknya ora melu seneng. Wah, jadi nek ono badine ya, nek ora ono badine wegah. Jadi dia tidak bisa memanage batinnya. Koncoku ya sing iso menghasilkan keuntungan, sing wis ra iso menghasilkan keuntungan, sekarang dia sudah bukan lagi teman saya. Wa ruhbatu fid dunya. Padahal hubudun ya iku rok sukuli khotiatin. Watulul amali lan dawane angen-angen, panjang angan-angan, kokean lamun. Di piye ya pikirane iki dawa-dawa wah umpama wae ora bergerak-gerak. Ya umpamane aku tiba duit sekolah sesuk tak ngene tulul amal. Panjang angan-angan. Atau dalam hal lain, misalkan panjang angan kan gini, kowe salah satu contoh panjang anganan, ya bisa jadi itu panjang angan-angan, tapi terus-teruskan sehingga alhamdulillah ya Allah, sampai menjadikan kamu itu tergelincir atau terjauh dari jalan yang benar, sehingga sampai apa ya kasarannya ini lali karo Gusti Allah. Contohnya nih, kamu mempunyai bisnis, misalkan dodol gorengan. Dodol gorengan iku sedina tokomu siji itu bisa menghasilkan 1.000 rupiah 100.000 rupiah mamane 100.000. Terus kowe tuluk amal, 100.000 sedina. Andai kata aku duwe 100 cabang berarti 100.000 ping 100. Terus kamu berjuang untuk mewujudkan itu, tapi sampai kamu lupa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tulul amal. Nah, ini tulul amal itu salah satu senjatane setan sing jane mudah dilemahkan. Tapi kadang-kadang wong terperangkap ning mriki. Ini perlu ngaji nih. Wa kana sapa labari rahimahullah taala yaqulu dawu sapa al-bari rahimahullah innal haya atamasri rasa wirang wal ayyisalan putus asa iku yatruqani ndodok apa karo-karone al haya wal anis wal ayyis al qalba ing ati fa in wajada mengko lamun nemu apa haya lan ais fihi ing dalam qalbi azzuhda ing zuhud wal wara al aning rasa witai hatta mengko manggon apa al haya lan ais wa ilalan lamun ora nemu apa haya lan ais mau ing dalam ati rasa zuhud lan wara rohala mengko terus lunga minggir apa al haya lan ais rasa aring ais iku ora putus asa wal aisalan rasa aring-aring rasa tenang lah. Wa alamatul mustahi utawi tondo tetengere wong sing duwe rasa wirang maring Allah iku adamu wukuhi ora anane kerepe tumibane al mustahyi fidan bi ing dalam dosa. Al-Bari rahimallahu taala ngendika dawuhe piye? Dawuhe innal haya awal ayyisa yatrukanil qalba. Sesungguhnya rasa malu dan rasa tenang. Rasa malu terhadap Allah dan rasa tenang, rasa tentram itu mengetuk pintu hatimu. Mengetuk pintu hati. Contoh ini, saelek-eleke wong. Misalkan seorang pemabuk, seorang pencuri, seorang pezina. Mereka itu di dalam hatinya ada rasa kepengin berhenti. Ada rasa pengen tobat. Rasa sing kuwi liyane meneh. Misalkan koyo kowe cah pondok, santri ya dhewe. Itu mempunyai rasa kepengin ngaji sing tenanan. Umpamane sedina iku sak ayat. Berarti setahun iku wis 360 ayat. Umpamane sedina iku sak hadis, berarti wis 360 hadis. Umpamane sedina iku sak nadom, berarti wis 360 nadom. Ngono kuwi nang pikiran karo nang ati ono. Mengetuk pintu semacam itu, kepengin. Tapi rasa ketentraman terhadap hal-hal itu dan keinginan semacam itu yang didasari oleh al-haya atau al-haya syar'i dan rasa al-ayyisi atau ketentraman terhadap itu tadi yang dilakukan tadi itu tidak akan pernah bisa timbul nang ati awake dhewe kecuali di dalam hatinya kita ada rasa zuhud dan waro.
Ada rasa zuhud. Zuhud itu berarti duwe dunya ya oleh tapi tidak boleh butuh. Tidak boleh merasa tertekan dengan dunia. Duwe yo gak apa-apa, ora duwe yo ora napa-napa. Ini paling enak gambarane ngono. Lan sifat warok. Sifat warok itu sifat wirai. Wirai itu menjaga dirimu dari jatuhnya wibawa. Melarat kena tapi ojo ngemis. Randuwe ora apa-apa tapi ojo ngemis. Ini contoh lah. Gambarannya seperti itu. Tidak berharap. Hatta wa illa, maka perasaan tersebut akan dua-duanya ikan akan tentram di dalam hati kita. Kamu pasti bisa melakukan itu. Tapi wa illa rohala, kalau tidak dua-duanya ini pasti akan pergi. Dan ciri utamanya orang yang tidak malu terhadap Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang lebih mudah jatuh di dalam dosa. Dia tidak bisa berhenti. Orang iso mentas sangka dosa iki, arep mentas sangka dosa iku angel. Kesulitan dia bangkit dari dosanya. Wis nglakoni dosa terus. Misalnya saya ngapusi, sesuk ngapusi terus saya orang madeng-madeng lek ngapusi ngono. Nek ora gak ngapusi engko samaring ini pokoknya dihantui sesuatu yang menjadikan dia lupa terhadap Allah Subhanahu wa taala, disibukkan dengan dosa-dosanya. Kultu matur sapa ingsun lalal muradu utawi menawa kang den karepaken ing adamil wuku kelawan ora anane tumiba iku adamul israri ora anane tetepe ing dosa. Jadi ngadamu wukungi fidan itu maksudnya dia tidak bisa berhenti dari dosa tersebut. Jadi we jatuh di lubang sama yang sama. Wingi wis ngono saiki baleni meneh. Waqat salah sapa sayyidi al-Mursifi rahimahullah taala an makna qaulihim la yakunu ora ana sapa al-muridu murid ana iku mustaqiman jejeg fi taubati ing dalam taubati halal tabu. Hatta la yuktaba sehingga ora den tulis alaihi ing atase murid apa malakun. Hatta la yuktaba alaihi ing atase murid sapa malakun. Hatta la yaktubu sehingga ora nulis alaihi ing atase murid sapa malakun malaikat asyimalu kang njogo arah kiwa dan ban ing dosa isrina ing mangsa 20 apane sanatan taune. Keren ya. Hal muradu ana uta muslim murid iku layakong ora tuwi basa murid fi maksiatin dalam maksiat aslan kawan babar pisan. Amil muradu ta perkara kang dedaman iku ana uta muslim iku layusiru ora nglakoni sa murid baliatu balik mertobat sa murid istaghfir lan jaluk ngapura sa murid alal fauri ngatasé aki-aki. Faqala mongko ngendika sinten sapa kiai ini mau Ali al-Mursafi. Al-muradu ta perkara kang jeneng karepaken iku asani perkara sing nomor pindho. Apa sing nomor loro? Sing nomor loro anahu layakum aslan. Berarti sing nomor loro iku layakun murid mustaqiman fi taubati hatta la yatawish. Anahu layakum fi masyiatin aslan la yusiru bal yatubu yastaghfiru. No. Li anal murida karena temene murid asodiko kang temen iku idza waqa ing dalem ari kang nglakoni sapa murid adzan ba fidan bi ing dalem dosa tumiba sapa murid fidan bi dalem dosa badara mongko age-age sapa murid ila taubati maring taubat wal istighfar lan istighfar. Fan maha mongko dadi kalebur ngindadari ka ing dalem mengkono-mengkono taubat lan istighfar apa adzan butusa al asari ing atase kang kliwat. Faya jitu mongko rana sapa al malaku malaikat saen siji-siji aktu kang nulis sapa malaikat hu ing dan buli ana ukur malaikat iku ayam kusum meneng sapa malaikat aksara ing kang luwih akeh min saatin saing sak wektu. Lalal abdu menawa ta kawula iku yatu butuh bat sapa abet wa istaghfir lan tidak kapura sapa abet. Nah, ini sing dimaksud dari tidak jatuh di dalam dosa itu maksudnya gimana? Apakah sama sekali tidak melakukan dosa atau selama 20 tahun sama sekali tidak pernah melakukan dosa? Bukan itu yang dimaksud. Yang dimaksud adalah ketika dia kok melakukan dosa, dia segera bertobat dan njaluk ngapura maring Allah Subhanahu wa taala dan segera istighfar. Maka ketika awake dhewe itu kok melakukan dosa terus kemudian dalam waktu itu juga kita bertaubat dan istighfar, malaikat sing pencatat amal buruk itu ora segera ditulis. Urung ditulis ngono. Dinteni 3 jam apa dinteni 3 menit apa kira-kira istighfar ora ya? Oh, istighfar. Rasa ditulis. Nah, ketika seperti itu terus-menerus maka tidak ada catatan keburukan. Kula apike pangeran. Faidha nadama mongko ing dalem rekane getun sapa abdu kawula wastaghfar lan njaluk ngapura sapa ngabetaroka mongko ninggal sapa al malaku kitabatan dan bi ing nulis dosane. Nek ora sida, nek wong mau kok getun iki terus ora gelem nulis dosane malaikat mau.
Tumale yahfal mongko nuli ora samar sapa anal malaka ini temesi malaikat loro iku layak tubani ora nulis sapa malaikat loro ilal ma'asa kejaba ing pira-pira maksiat ala qauliyati kang bangsa pengucapan wal fi'liyati lan bangsa penggawean ida telah fadha ing dalam ari kalian ngucap biha kelawan ma'as sapa sahibu ka wong kang duweni ma'as au qala fa'altu kadza wa kadza fa'altu nglakoni sapa ingsun kadza ing kene wa kadza ing dikoli ta'ala krana ana dawuh subhanahu wa ta'ala fihima ing dalam karo-karone malaikat rupane kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun kiraman hale kang padha mulya-mulya katibina kang padha nyatet-nyatet kabeh ae sapa malaikat ya'maluna tegese padha nglakoni ya'lamuna tegese padha ngerti sapa malaikat ma ing perkara taf'aluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh wal ilmu utawi ngerti iku khairul kitabati ora nulis faham mongko ngerti sapa sira iki dawuhe Quran kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun yaktubuna malaikat yang menulis itu melihatmu mengerti apa yang kamu kerjakan tapi belum mencatatnya selagi kamu melakukan taubat atau istighfar lo agi-agi falyubadir cepat-cepat melakukan taubat. Fafirru ilallah. Agi-agi tumuju maring Gusti Allah ditaubati kelawan taubat. Wal zamlana tepono sapa sira kabeh aidun halim ya akhihe dulur ingsun ala adaba ing tata krama. Fakot kono mongko teman-teman padha dawuh sapa ulama layam bagi ora prayoga lir rajuli kedue wong lanang. Apa ayat lubayan to nuprih sapa rajul al ilma ing ilmu wal hadis lain hadis hatta ya malah singgung lakoni sapa rajul fil adabi ing dalam adab isrina ing dalam mangsa zaman 20 apane sanatan taun iki jane ngaji kitab taklim wong niku ya. Taklim ngono to. Netepana sapa sira kabeh dulurku maring tata krama. Karena temesne para ulama ahli sufi niku padha ngendika ora patut kanggone seseorang laki-laki atau seseorang yang mencari ilmu hadis dan mencari ilmu apapun sampai dia melakukan adab tata krama selama isrina 20 tahun. Suwe. Iya toh. Suwe selak tuwa. Ada yang mondok 10 tahun berarti 30 tahun. Ya suwe ya. Nah, tapi yo ngono iku ngantek tekan mati. Piye wae wong mau enggak mau ya seperti itu. Dilalah sing ditakdirke yo. Dibalik yo kudu luwih ngalim. Wa qolan dika sapa sufiyun. Kada parek apa adab tata krama iku ayakuna yen ana adab ana iku tulus sayyidini sepertelone agama. Adab tata krama itu menjadi sepertiga daripada agama tersebut. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo ngajari tata krama karo umate. Salah sijine nang hadis Sahih Bukhari iku diceritake ngene. Ketika orang Yahudi, orang Nasrani berdebat dengan orang Islam. Ketika orang Nasrani itu berdebat dengan orang Islam. Debat karo orang Islam unggul-unggulan. Pokoknya Muhammad itu luwih unggul daripada nabimu, daripada Nabi Isa. Sing wong Nasrani ya padha wae, Nabi Isa itu tetap lebih unggul daripada Nabi Muhammad karena dia lebih senior. Dia ini luwih dhisik daripada Nabi Muhammad. Oh ya enggak, Nabi Muhammad itu malah justru yang lebih mulia karena dia menyempurnakan ajarannya Nabi Isa. Akhirnya Nabi Muhammad SAW dilapori karo wong sing padha padu niki. Akhirnya yang kitab Sahih Bukhari diceritakan bahwa kowe aja ngunggul-ngunggulke antarane satu nabi dengan nabi yang lain. Jangan kamu melebih-lebihkan antara satu nabi dengan nabi yang lain. Karena apa? Karena ketika di hari kiamat saat peniupan sangkala ketika makhluk-makhluk manusia itu dibangkitkan dari kuburnya, ini ketika saya bangun saya melihat Isa alaihissalam sudah bersandar di cakak ngares wis ngresiki rambut. Rambutnya teman wis resik-resik rambut. Ini wong mukmin kan tangi saka kubur kan tangi rambut direket turu sedelo mah turu nang lemah. Iki wong mukmin. Maka kamu jangan unggul-unggulke salah siji daripada itu. Iso wae apa Isa iki sing wis tangi luwih dhisik, apa malah Isa bablas ora mati krana ora apa jenengane? Ora melu kategori wong sing iki malah termasuk wong sing diterkecualikan karena dia sudah pernah pingsan di Bukit Tur. Nalika Nabi Isa alaihissalam dia pengen meroh Gusti Allah kan dikenai apa cahaya seperti api nang Bukit Turisina. Kan semaput dia kelenger karena dia tidak sanggup melihat hal itu. Terus nanti mau
wa qalu andika sapa Sufyun man utawi sapane wong iku taraka lamun ngalap kemuran soman fil adabi ing dalam tata krama rajanga mengko dadi teka sapa man min haitsu jaa saking sekirane nggon teka sapa man. Adab tata krama iku ketika ditinggalkan, ketika dia meremehkan adab tata krama, maka dia akan kembali sebagaimana awalnya. Contohnya ngene. Kowe nek maca ngaji kitab Alfiyah. Ngaji kitab apa? Ngaji kitab Alfiyah. Alfiyah Ibnu Malik. Iku gurune sing Alfiyah sing sadurunge itu adalah Alfiyah Imam Ibnu Mu'ti. Lah ketika Imam Ibnu Malik iki mengarang kitab Alfiyahnya, dia mencela utawa mengunggulkan kitabnya, terus seakan-akan koyok meremehkan Alfiyah Imam Ibnu Mu'ti. Faikotan Alfiyah tabni Mu'ti. Jadi kitab Alfiyahku ini lebih mudah dipahami dibandingkan kitab Imam Ibnu Mu'ti. Akhirnya setelah tekan kono kuwi ra iso terus ilang kabeh. Roja'a min haitsu ja'a. Dia kembali lagi dari awal lagi, dia tidak bisa apa-apa lagi. Terus iki ra iso bete nandomane ilang kabeh. Jadi pinter ilang kabeh. Perlune sampean kabeh awake dhewe kabeh iku ngurmati guru, ngakoni gurune sapa, kepiye ngene-ngene. Itu supaya apa? Ilmu yang ada di dalam hati kita yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak hilang. Jadi taline ning kono iku tidak sekedar di buku, di tulisan enggak, tapi di situ. Saya delok ketika seorang santri itu sudah tidak lagi mempunyai rasa hormat terhadap gurunya, iku kitab ilang kabeh, ilmune ilang kabeh. Duwe kitabe gak iso diteres. Kadang-kadang males ya umum. Nah, itu sebabnya salah satunya itu. Roja'a min haitsu ja'a. Fa'iqatan al-fihim. Terus akhirnya ngalem. Wa huwa bisabkin haizun tafdila mustajibun sana'iyal jamila. Di alam kitab Imam Ibnu Mu'ti, Imam kitab Alfiyah Imam Ibnu Mu'ti iku kitab sing luwih awal, luwih dhisik, luwih tuwa daripada kitabku iki. Mongko mula kitab Imam Ibnu Mu'ti iku haizun tafdila sing duweni keutamaan. Sana iyal jamil atur sing patut dialem krana kebagusan. Akhirnya lagi iso tekan rampung, lagi iso terus gitu. Mulane awake dhewe sesuk nang omah kok tiba-tiba dadi goblok, hadiah Fatihah karo gurune. Kok tiba-tiba ilang kabeh akale kepiye-piye to iki gitu sajake lali karo gurune. Wa qalu lan padha ngucap sapa ngendika sapa ulama as-sufiyun man utawi sapane wong iku adaba ora ana jenis tata krama iku maujud lahu kadiman fala syariat mongko ora jenis syariat iku maujud lahu kadiman wala iman lan ora ana jenis iman iku maujud wala tauhid lan ora ana jenis tauhid iku maujud. Ulama Litaso berkata, orang yang tidak mempunyai adab, tidak mempunyai sopan santun, orang duwe tata krama itu sama halnya dia tidak mempunyai syariat. Dia tidak mempunyai iman, dia tidak mempunyai ketauhidan. Saiki bayangne. Umpamane sampean uku ibadah nyembah karo Gusti Allah, kok ora ditata krama, iku protes mesti. Napa kaji kok dadak nganggo selendang separuh? Mesti protes nek ora adab. Adab itu yang menjadikan kita taat. Adab itu yang menjadikan kita taslim, tunduk kepada Gusti Allah. Ya ta? Ngopo ndadak korban barang Gusti Allah ora butuh daging. Napa kok ndadak sedekah barang Gusti Allah ora butuh mangan. Mesti protes. Karena tidak mempunyai adab. Ketika adab ini hilang, runtuh, maka dia akan kesulitan untuk melaksanakan syariat. Kesulitan juga akan mewahdaniyahkan atau mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Mesti protes wae. Karena kadung rak diadab karo pengenan ngono. Qalu padha ngendika sapa Sufyun al-abdu utawi kawula iku yasilu bisa tumeka sapa ibadati kelawan ibadah ngampet ilal jannati maring swarga. Wala yasilu lan ora iso tumeka sapa ila hadratillahi maring ngersane Allah Subhanahu wa taala illa bil adabi kejaba kelawan adab fil ibadati ing dalam ibadah. Wa man utawi sapane wong iku lam yura ora ngreksa sapa dapat ing tata krama fitoati ing dalam taati man bahwa mongko utawi man iku mahjubun den aling-alingan robi saking pangerane man Allah taala lan robi saking pangerane man taala halimur sapa Allah. Dingendikaken seorang hamba dengan ibadahnya dia bisa mencapai surga. Anggere kowe ngibadah terus iso mlebu swarga, tapi belum tentu bisa lihat rotillah.
belum tentu bisa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi apabila engkau dengan adab dan ibadahmu, ibadahmu itu ada adabnya, maka kamu bisa ila hadratillah, swarga lewat mesti. Swarga ini wis mesti ngono lho. Nah, ketika kamu masuk suatu istana, gitu. Lek pengen mangan enak, pengen apa-apa nang dapure enek ngono lho. Tapi durung tentu ketemu karo rajane. Anggap ae swarga iku dapur makan. Nah, karo Gusti Allah ketemune iku nang istanane. Wong sing nang dapur mangan karo sing nang istanane apik sing endi? Apik sing nang istanane. Istimewa sing ketemu karo rajane. Maka barang siapa yang di dalam taatnya itu tanpa adab, tidak ada adabnya, dia terhalangi dari Tuhannya. Ya, jadi adab itu yang paling utama. Maka dikatakan al-adabu faqal ini. Wa qalan padha ngendika sapa ulama, tarkul adabi utawi ninggal adab iku mujibun netepaken litor di maring den tolak ing amal. Ya padha wae sing diadabi ya kudu walian ngono lho. Ora njuk terus sing kudu diadabi santri. Yo sak kiyane kudu adab ngono lho. Kowe mamane sesuk nang omah kok mulang, ya padha wae duwe adab. Ngono. Padha karo ngajari adab tata krama. Faman mongko tewi sapane wong iku asa alamun ngalakaken soman adab ing tata krama alal bisa ing atase lemek. Roda mongko den bare akan to den tolak soman ila babi maring lawang. Waman te sapane wong iku asa alamun ngalakaken soman adab ing atase malah ing atase roda mongko den bare akan soman ila siasati dawabi maring nggon panggonane pira-pira tunggangan. Wa qulun ngucap sang ulama ma wasala auliyaullah taala ila ma wasalu bi kasratil a'mali wa inna ma wasalu bil adabi wa husnil khuluqi fa'lam dalika ya akhi. Ma wasala ora tumeka sapa auliyaullah pira-pira kekasih Gusti Allah ila ma maring derajat wasalu kang bisa tumeka sapa auliyaillah bi kasratil a'mali kelawan akeh amal iku ora. Sing nyebabke kekasih-kekasih Gusti Allah mendapatkan derajat yang tinggi itu bukan karena banyaknya amal. Wa inna ma wasalu bil adabi, akan tetapi yang menjadikan mereka bisa sampai pada derajat yang tinggi itu adalah karena adab dan bagusnya budi pakerti. Sing bisa menyebabkan yang bisa menyebabkan mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala itu dari adabe, bukan sekedar dari amalnya. Ngamal tanpa adab iku ya wis ngene lah gampangane, kowe leladi duwe warung, kowe dodolan. Ngono masakanmu enak, tapi ning ngenehke tok uncalke. Engko Pak, dahar, nyo, iki. Mie ayam paling enak istimewa, nyo. Oh, ora payu, kejaba model zaman saiki. Ki action-actionan koyo bakul sego goreng sing viral nang video-video kan. Enggak. Tapi kan action. Fa'lam dzalika ya akhi, fa'lam mongko ngerti sapa sira dzalika ya akhi dulur ingsun. Berarti kudu duwe adab, kudu duwe tata krama, utamane tata krama karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya bener. Salat iku ngawureti wong lanang namung ngisor dengkul dhuwur udel. Ning nek kowe salat nang masjid nggo ngono kuwi tok jenengane ora duwe adab ngono lho. Ya ta? Nah, umpamane saiki ngawureti wong lanang iki mung semono kuwi, kowe nggawa kolor tok, terus nggawa ngene sing dhuwur tekan weteng, terus ngisor kene, terus kowe mlaku-mlaku ya ta? Mlaku-mlaku nang pasar nang ngene, kowe diarani wong dan ngurandi adab kok. Padahal sebenarnya itu sudah sesuai dengan syariat, tapi juga harus disertai dengan adab. Jadi syariat itu sempurnanya dengan adab, atau syariat itu adalah perwujudan gambaran dari adab. Dia terus adab karo syariat itu beda, bukan beda. Bukan berbeda. Jadi adab itu adalah proses daripada kita supaya bisa menuju kepada syariat itu proses daripada adab kita supaya bisa menuju maring Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti Allah ora dibutuh disembah, napa dadak disujudi barang? Ngono ya. Oh, salat kan gak usah kudu sujud barang, wong Gusti Allah ora butuh sujudi, ora butuh rukuke. Lho kok dadak sujud rukuk barang napa? Men ngetokno nek kowe iku taat duwe adab tata krama karo Gusti Allah. Bab masalah ngawurat, ya padha wae ngawurat. Kowe karo budimu iku wong sing haram di nikah. Muhrim iku ngawurate ora sak awak kabeh. Jajal ngomong apa ndele budimu. Tapuk lah ranti adab mergane ya ta.
Padahal iku dudu muhrim. Padahal iku termasuk wong sing haram dinikah jajal ngono. Ning wani jajal. Dosa tetep. Apa nang makmu ngono? Makmu mulai mbokmu kan ora ora haram dinikah. Iya ora? Ora batalno wudu barang lah. Jajal lewat. Jenengane ra duwe ora duwe adab. Mulane adab iku perkara sing penting. Wala takfalan ojo lali sapa sira am dikrillah sanging zikir maring Allah Subhanahu wa taala fakon kalau moko teman-teman ngendika sapa ulama sufi. Manut sapane wong iku nasi alamun lali sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala fakot kafara monggo teman-teman kufur soman bi ka Allah. Siapa yang melupakan Allah maka dia benar-benar telah kufur terhadap Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa ulama kullu man tasahala bil ghaflah. Kullu man utai saben-saben wong tasahala kang gegampang sapa bil ghaflah kelawan ali walam takun. Lan bil ghaflati kelawan lali Gusti Allah walam takon lan ora ana iku walam takon lan ora ana apa ghaflah hale ing atase man iku asad luwih banget mindur bisuyufi tinimbang saking mukule pira-pira pedang fahuwa mengko utahe man iku kandipun goroh layaji kang ora tumeka minus saking man apa saen suwi-suwi fadhila iki ing dalem dalan tumuju maring Allah. Wah iki kejam iki kalimat. Ulama berkata, andai kata engkau merasa mudah melupakan Allah Subhanahu wa taala itu bil ghaflah dengan lari walam takun ali asatu min dzurbi dan kejadian itu lebih menakutkan atau lebih berat menurutmu daripada dibacui pedang ping 1000 nganggo dibacui nganggo pedang bahwa kadhibun maka dia benar-benar telah berdusta di dalam mengatakan bahwa dia tumuju maring Allah Subhanahu wa taala. Berat nih. Berarti ngene. Kowe duwe apa wae, ilang kabeh. Sing penting ijeh kelingan Gusti Allah karo lali ning Gusti Allah tapi duwe apa-apa. Pilih endi? Ketika kamu lebih memilih apapun selain Allah, berarti sudah pasti kerugian yang besar. Bapak yo niku wau. Apa jenenge? Dengan salah satu syair kowe ngaji beriti ngaji subiah apa? Ala kullu syai'in ma khalallahul batil wa kullu na'imin la mahalla tazailu. Satu syair. Wa qaulu lan padha ngucap sapa ulama idza taraka ing dalem arek tinggal sapa arif wong kang makrifat adzikra ing zikir nafasan ing sak nafas au nafasaini utawa ing rong nafas. Kaya Allah mongko nguasaaken sapa Allah Gusti Allah taala lahum maring arif syaitonan ing setan. Waduh, bahwa mongko utawi setan lahu kadene arif iku qarinun sing ngancani. Wa ma khairul arifi ana penutawi sarene wong sing makrifat. Wah, iku fayusama mongko den murahaken sapa kena arif bimis lidali kelawan sepadane mengkono-mengkono. Bimis lidali kelawan sepadane mengkono-mengkono. Zalik wala yukhadhu ila fi mithli darajatin. Bimis lidali kelawan padane mengkono-mengkono qayyadallahu ta'ala lahu syaitonan. Wala yu'akhadhu lan ora den tatrapi sapa ghairil arif illa fi mithli darajatin kejaba ing dalam padane derajat au darajatin utawa derajat au samane utawa sak mangsa au zamanaini utawa rong mangsa au saatin utawa sak mangsa utawa sak wektu au saataini utawa rong wektu wala hasabil maratibi ing atase milang-milang derajate. Dikatakan diomongke karo kiai ini. Idza tarakal arif, ketika orang yang sudah berpredikat sebagai seorang wali, wong sing wis makrifat kelawan Gusti Allah, kok dia lupa terhadap Allah satu nafas atau dua nafas, maka qayyadallahu lahu syaitonan, maka dia akan diserahkan. Diserahkan itu apa ya? Terus apa ya? Ketarik setan. Jadi dia akan segera dikancani setan. Jadi setan segera merapat. Jadi setan golek kesempatan tenan. Ora mandek-mandek ling budho. Lahu syaiton. Qayyadallahu ta'ala lahu syaiton. Fahuwa lahu qarinun, maka setan tersebut menjadi koncone. Adapun sing ora wali-wali penak, sing ora wali ora ngono kuwi. Syekh rodok dijagani karo Gusti Allah. Paling gampang. Apa ya? Ora dadi wali, ora usah dadi wong sing makrifat yo penak. Ora dadi wong sing makrifat. Ghairul arif, bukan orang yang makrifat.
Wis kadung dadi wali, kadung dadi wong sing arif, ya rekoso. Tapi gelem ra gelem wis ditakdir ngono kok piye. Tapi luwih repot meneh nek ora wong sing dadi wong sing arif. Sesuk nang swarga ya emperan barang ngono ya repot. Ning emper-emperane ya swarga ya penak ya. Ning ya kurang porem. Ora gagah mukmin kok. Alhamdulillah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waqat rawiyalan teman-teman riwayataken sapa Syekh Imam Bukhari Muslim kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ana utawi ingsun iki dalane abdi ing dalam mungguh penyalane kaula ingsun. Bi kelawan ingsun wa ana ahli utawi ingsun iku mau bareng tenaben indakaroni. Lamun eling sapa abdi ingsun. Alhamdulillah. Fa in dzakara mongko lamun eling sapa abet ingsun fi nafsi ing dalem atine abet. Zakartu mongko eling sapa ingsun ing abet fi nafsi ing dalem zat ingsun. Wa in dzakara lamun eling sapa abet ingsun fi malain ing dalem panggonan kumpul. Zakartu mongko eling sapa ingsun hu ing man fi malai khairin ing dalem panggonan kumpul kang luwih bagus min malai tinimbang saking kumpulane abet. Diriwayatkan dari kitab Sahih Bukhari dan Muslim. Berarti hadis Sahih Bukhari dan hadis Sahih Muslim. Ana inda dzoni abdi bi. Aku iku karek kepiye leh nyono kawulaku kelawan aku. Nek nyonone apik ya tak tetepaken apik. Nek Allah ya tak tetepaken Allah. Bahkan andai kata engkau mengingat Allah di dalam hatimu, maka Allah akan mengingatmu di dalam zatnya. Dan apabila engkau mengingat Allah, menyebut asmane Allah di satu tempat keramaian, maka Allah akan menyebutmu di tempat keramaian yang lebih bagus daripada tempat di mana kamu menyebutnya. Ini karek kepiye? Mesti Gusti Allah mesti yujasi, mesti bales. May ya'mal khairan yujzabihi wa may ya'mal su'an yujzabihi. Begitu juga in dzakartahu zakarallahu laka. Warawan kewatakan sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban aksiru ngakeh-ngakehno sapa sira kabeh zikrullah ing Allah. Ta'ala halimur subhanallah hatta yaqulu sing ngucap sapa kaum majnununa. Sira iku wong sing edan-edan. Warawa sapa Muslim Nasai wal Bazari. Diriwayatke nang Imam Ibnu Hibban. Kowe elingo nyebuto Gusti Allah sampai kowe iki diomongi darani wong edan. Kowe elinge karo Gusti Allah, elingo Gusti Allah, nyebut Gusti Allah, ngakeh-ngakehno zikir, nyebut asmani Gusti Allah sampai kamu dikatakan orang gila. Fa innakum majnunun. Oh, tapi aja edan tenan. Aja edan tenan etok apa ya ming jari wong. Ala unabikum bi khairi amalikum. Ala eling-eling. Unabikum bakal nyeritakan sapa iku iya bener ya. Nabi hukum bakal nyeritakan sapa ingsun sira kabeh bi khairi amalikum kawan luwih bagus-baguse ngamal ira kabeh azkaha lan luwih bagus-baguse pira-pira amal. Inda malikikum ing dalam mungguh zat kang ratoni ira kabeh. Wa arfa'iha lan luwih luhu arfa'aha wa arfa'iha lan luwih bagus-baguse luwih luhur-luhure derajate pira-pira amal. Fidaro jadikum ing dalam derajat sira kabeh. Wa khair lan luwih bagus lakum kadhe sira kabeh min infaqil zahabi tinimbang saking nginfakaken zahab wal waraqi lan saka. Wa khairan lan iku luwih bagus, wa khairan lan iku luwih bagus lakum kadhe sira kabeh min antal qaul tinimbang saking tetemu sapa sira antu wa kum ing musuh sira. Fata dribu mongko mukul sapa sira kabeh anak koming pira-pira gulune musuh. Wa yadribulan wa yudrub wa yadribulan padha mukul sapa atu wa kum anak kum ing pira-pira guru sira kabeh. Qalu padha matur sapa sahabat. Lah nggih. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi zikrullah azza wa jalla. Zikrullah utawi sing luwih apik daripada mau kabeh iku eling maring Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ngene. Ini bukan pilihan amal. Eling-eling tenan. Ini bukan pilihan amal. Jangan apa ya? Jangan terperangkap dengan sekedar kalimat tekstual. Rasulullah SAW bersabda, teng mriki ngendikane, aksiru dzikrullah, ingatlah kalian semua kepada Allah sampai kalian itu dikira orang gila. Dan aku ceritakan kepadamu
amal yang lebih bagus dan lebih bersih dan lebih dicintai daripada oleh Tuhanmu dan lebih tinggi derajatnya dan bahkan lebih bagus daripada sekedar infak dengan emas dan perak, lebih bagus lagi, bahkan itu juga lebih bagus daripada engkau berjalan bertemu dengan musuh dan kamu saling berperang atau berperang di jalan Allah, jihad, perang. Apa itu amalannya Rasulullah? Zikrullah. Amalan itu adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamu jangan terus tertipu dengan kalimat ini terus kowe jago ngelar sajadah subhanallah subhanallah subhanallah, aja tertipu. Wah, berarti nyambut gawe ganjarane sithithik. Oh, berarti nang alas tandur ganjarane sithithik, oh matur ganjarane sithithik. Bukan. Artinya zikir itu sesuatu amalan yang fleksibel, bisa kamu lakukan di mana saja dalam keadaan apapun, sehingga setiap pekerjaan yang kamu kerjakan itu bisa disertai dengan berzikir. Infakmu ketika tidak disertai dengan zikir, dengan eling Gusti Allah, itu nggak ada gunanya. Tidak ada gunanya, dan itu pun tidak berguna bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadikan berguna adalah ketika kamu berinfak, ketika kamu bersedekah, di situ kamu ingat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengingatmu juga dengan sedekahmu itu sehingga menjadi bermanfaat. Lah maksudnya ngono. Maksudnya itu zikir itu bisa dilakukan oleh kamu di dalam keadaan apapun. Kowe arep lunga, kowe nang dalan, bahkan kowe munggah, Allahu Akbar medun subhanallah sampai nunggalane kabeh. Iki pas kowe lunga-lunga atau pas kowe dalam keadaan apa wae, iki mesti bisa disertai dengan berzikir. Bisa disertai dengan berzikir. Berbeda dengan amal-amalan yang lain. Ketika amal-amalan tersebut tidak disertai dengan zikir, maka tidak ada gunanya. Ora ono gunane. War nyembelih hewan dadi korban utawa dadi sembelih dadi suguhan, kowe ya maca bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asmane Gusti Allah. War metara sedekah, misalkan ngetokaken zakat, nama itu anukhrij zakata ya boleh lillahi. War salat nggone ya lillahi taala dengan zikir-zikir tersebut. Tapi kalau tidak disertai dengan menyebut asmani Gusti Allah tidak jadi zikir. Contoh, salat. Contoh, salat misalkan kowe takbiratul ihram Allahu Akbar. Terus rukuk sujud. Kalau kamu niat dari awal terus kemudian sujudmu itu dengan berzikir subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, maka dikatakan dijenengi sujud. Tapi nek kowe teko-teko ora nganggo prosedur seperti ini terus kowe teko ngene iki ora dikira apa-apa jenengane jengking. Tapi dadi jengking ora dadi sujud, ming jengking ngono lho. Ini perbedaannya. Maka gerakan sholatmu itu tidak ada gunanya kalau tidak dengan zikir. Hanya dikatakan olahraga tok. Tapi kalau kamu dengan berzikir Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, subhanarabbiyal azim wa bihamdi, subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, maka akan menjadi nama tersendiri. Kamu sedang iktidal, kamu sedang rukuk, kamu sedang sujud. Nek umpamane rukuk kok kowe ora dengan berzikir, kowe mung diarani mleding. Ya toh? Kowe sujud nek tidak dengan berzikir, kamu hanya dikatakan jengking lawi. Disitulah istimewanya amal zikir. Bisa masuk ke lini apapun dan menjadikan kualitas. Inilah hasil daripada angka 1. Boleh mulanya nek diarani Allah Subhanahu wa taala itu seperti apa, yuk jangan kamu anggap seperti apa-apa. Kamu bayangkan aja, gambarkan aja bahwa berapapun angkanya yang tidak ada tambahan dan pengurangan itu hanya angka 1. Tapi ketika 1 tersebut kamu hilangkan, maka tidak akan ada gunanya apa-apa. Wis ra iso ana gunane apa-apa. 2 itu bisa 1 dari 1, tapi siji saka ngendi jajal? 3 iso 2 ditambah 1 toh. 2 tambah 1 sama dengan 3. Saiki nek siji, piro tambah piro ben iso siji? Hah? Setengah tambah setengah. Lah setengah iku setengah siji iki piro? Setengah wae nek setengah ana sijine ta ora? Oh, mboten Mas 0,5. Mbahmu 0,5. Keenek 0,5. 0,5 itu hasil dari pembagian 1 bagi 2. Wah, setengah waras. Loh, ketika kamu eling Gusti Allah setengah-setengah ya 0,5 lah, kamu yang setengah waras. Ngono.
Berarti sebenarnya angka 1 ini yang menjadi pedoman, menjadi prinsip sebagaimana la ilaha illallah Muhammad Rasul. Tidak ada Tuhan selain Allah. Lah maka zikir menyebut asma-Nya Gusti Allah termasuk daripada orang-orang yang akan dimasukkan ke surga oleh Allah Subhanahu wa taala yang man akhiru kalamihi la ilaha illallah. Dia waras dengan angka 1-nya itu waras. Dengan wahdaniyah Gusti Allah itu waras. Ketika kamu setengah-setengah, ya gak sido. Separuh neraka, separuh surga. Biar ngedadian. Nah, inilah istimewanya zikir itu seperti itu. Nah, zikir dalam sholat dan segala macam itu memuat zikir. Maka sholat nek gak ada zikir yo hanya sekedar jadi gerakan biasa saja, nggak ada apa-apanya. Maka harus ada zikir yang mulai diniati dan segala macamnya, mulai niat usolli fardhu zuhri sak pinunggalane di dalam hati dan sak terus. Itu le memahami ngono, ora njuk terus wah nek ngono kula zikir mawon mboten sah sholat mboten sah. Iki lho kan wong edan. Ya padha karo mau le memahami angka 1 ming setengah. Wonten Mas 0,5. Oh, setengah main utek bisa. Rada lekrek sethithik. Oh, salate kula esuk sore tok dadi menjelang apa jenenge? Terbitnya matahari dan akan tenggelamnya matahari pun esuk sore mawon. Setengah kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti mau. Hilang tulisannya. Qala dzikrullah ya zara. Warawi atau berani ya? Warwaran ngewatakan sapa ato baroni imam ato baroni laisa ora ana kelakuan ora niku ya tahassaru nelongso sapa ahlul jannati ahli swarga illa ala saatin kejope ing atase sak mangsa marot kang liwat apa saah bihim kelawan ahlul jannah walam yadhkuru lan ora padha eling sapa ahlul jannah Allah taala ing Gusti Allah taala fiha ing dalem sangah lho nang swarga iku menurut riwayat Imam At-Tabarani sing enak iku dudu mangan apel dudu mangan apa nang swarga mie ayam apa sapa sing gawe dudu min asalim musoffane dudu madu yang manisnya tidak akan membuat yang sangat manis min asalin musoffa madu manis yang menyegarkan juga ladzatin lisyaribin juga minuman wa khamrin ladzatin lisyaribin dan khamr yang tidak memabukkan tapi maraknya jadi tenggorokane seger, maraknya jadi penak. Bukan itu yang menjadikan nikmati swarga itu, bukan itu. Sing marakno nikmati swarga itu menurut hadis Imam At-Tabarani adalah ketika di surga kamu masih bisa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kamu bisa ingat dengan Allah Subhanahu wa taala, disitulah sebenarnya kenikmatan yang sesungguhnya. Maka dikatakan di surga itu kowe iki enom terus ora tahu tuwa. Dikatakan ning swarga iku kowe mangan terus tapi ora tahu warak. Lho apa ya iso jajal. Coba mbok pikir ya. Ya iso wae digawe karo Gusti Allah malaikat ora madang. Iya bener. Lah saiki malaikat ora madang sego kaya kowe maksude. Tapi malaikat iku maca tasbih terus sing rukuk terus. Iki jangane kentang rukuk terus kentang terus. Ya ora? Jajal gambaran deloken. Maka kamu jangan terus mbayangke wah sesuk nang swarga enom terus gagah terus. Gak kaya iku maksude. Maksude amalan, apa maksude perkara yang paling nikmat teng swarga itu sesuatu yang tidak akan pernah habis. Yang tidak akan pernah habis cuma satu, nyebut asmane Gusti Allah. Kowe cilik, kowe enom, kowe tuwa ngantek tekan meh arep mati paling nikmat tur dinikmati sing nikmat ora ana warake iku mung zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Tapi kowe mangan sepiro wae mesti wetenge ngrasakno warak. Tapi ketika kamu zikir maka kamu tidak akan pernah merasakan kenyang. Semakin kamu rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin kamu rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ahli surga itu sangat merasa sedih sekali ketika ada satu waktu yang dimana dia tidak bisa menyebut asmane Gusti Allah karena kecintaannya. Lo coba bayangke sesuk keluarga ketemu itu dari sing cantik. Biasa wae ketemu itu dari ya alhamdulillah umpamane wis dicawisi. Iya ta? Ketemu itu dari pancen dicawisi. Tapi umpamane kok nang kono sing paling nikmat ya iku mau nyebut asmane Gusti Allah. Bahkan dina kiamat sesuk. Nalika arepe diajal iku ditokno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis kuwabe dalam keadaan kering kerontang gersang. Maka Dajjal bisa dengan keahliannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia iso numbuhke wit sing maune gersang dadi subur sak pinunggalane.
Iki wong-wong mukmin mangane cuma Allahu somad ya somadu ya somad. Kalimate somad ya somad. Iku wiridane sing marakno dadi wareg. Nah saiki kowe ndelok hadis ning surat Yasin. Sing sapa wonge wetenge ngelih. Kowe buka hadis surat Yasin. Sing sapa wonge wetenge ngelih, terus gelem maca surat Yasin, sabba Allahu lahu. Monggo Gusti Allah maringi wareg. Kowe saiki maca Yasin. Kawan-kawan kowe poso maca Yasin. Wareg ta ora? Waregmu itu bukan bahasa wareg weteng wudu, tapi wareg dalam hal kebatinanmu itu. Nanti kamu tidak akan pernah menjadi lapar. Itu ada penjelasan-penjelasan yang lain lagi. Itulah kehebatan daripada zikir itu sendiri. Bahkan wong iku ketika dia sudah berzikir menjadi kuat banget. Biasanya poso gak kuat wae. Karena pengen rada ampuh, akhirnya dia zikir sunut jadi gelem poso jadi kuat. Mutih ngeblong sak piturute jadi kuat. Itulah keampuhane zikir mau. Warwiya laisa yatahassaru sing marake dadi nelongsone al jannah iku ada waktu di mana dia tidak bisa menyebut asmani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Warwiya ngriwatake Sunan Imam At-Tabarani ayatun halimane manut sapane wong iku lam yadkur ola ing sapa man Allah taala Gusti Allah faqat bari amoko teman-teman lebaran sopan bila iman sang iman. Bahkan dalam riwayat Imam At-Tabarani, siapa yang lupa terhadap Allah Subhanahu wa taala, dia siapa yang tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia benar-benar telah terlepas dari keimanannya. Kuduiling karo Gusti Allah. Wa ya kiwali sima At-Tabarani adun halimane matalul ladzi utahi padane sifate wong, ya guru kang eling sapa ladzi roba ing bene ladzi wala tidak. Layat guru kang ora eling sapa alladzi mitul hayyima dadi wong urip al mayit lan mati. Perbedaane wong sing zikir eling maring Gusti Allah karo wong sing ora eling Gusti Allah iki padha karo mayit karo wong urip. Sing ora zikir iku mung kaya mayit yang berakhir bosok. Nek wong urip iku iso berakhir nek wong urip iki iso bergerak, iso melakukan sesuatu yang bermanfaat. Ya kaya mau sing tak omongke. Bentuke wong tapi ora ana nyawane iku batang. Lek bentuke wong ana nyawane iso obah-obah berarti wong sujud, rukuk, sholat sampai itu nek tidak sesuai dengan zikir tidak dikatakan sholat. Nek umpamane karo zikir ngadeg iku dikatakan sholat. Dikatakan tangi saka rukuk dikatakan iktidal. Nek ora ya ming gejejer. Karane gek gejejer, gek ngadeg ngono tok. Nah, inilah di mana zikir itu selalu menyertai dalam apa yang kita lakukan. Maka jangan sampai tidak ada zikirnya. Wong awake dhewe sudah dilatih dengan amal semuanya itu berzikir. Sampe arep ngaji zikir, sampe salat zikir, sampe lunga zikir, sampe nunggalan iku niatono zikir nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Wa rawayalan riwayatake adun hari marih yaqulu subhanahu wa taala yabna adam ya anak adam innaka temen sira iku indakarta lamun nutur sapa sira ingsun sakarta mengko syukur temenan sapa sira ingsun. Wa idza nasaita mulun dermalikane lali sapa sira ingsun kafarta mani mengko kufur sapa sira ingsun. Ketika he anak Adam, ketika engkau mengingatku maka engkau telah bersyukur kepadaku, dan apabila engkau tidak mengingatku maka engkau telah kufur terhadapku, ai kufrun nikmati. Qalu ngendika sapa ulama wa hadhihi nisyan utawi ikilah lali iku yutalaku den ucapaken ala nisyani ghaflatil jahli ing atase laline ala nisyane ing atase lali ghaflatil jahli tegese sebab bodoh billahi kelawan Allah taala wal isyrak lan nyekutuaken bihi kelawan Allah subhanahu wa taala. Wa ala nisyane lan ngatasé lali wa ala nisyani ghaflatil aradi lan ing ngatasé lali kang den serupakaken kaya dene lali ni sebab minggu anillahi taala sing Allah subhanahu wa taala wa tariqi lan dalil Allah subhanahu wa kilahuma utai karo-karone nisyanu ghaflatil jahli billah wa nisyanu ghaflatil a'radi anillah iku karo-karone mau madmumun den wada kabeh. Sing dimaksud niku lali maring Gusti Allah ghaflatul jahli sebab bodho ora ngerti Gusti Allah lan nyekutukan Gusti Allah. Napa lali mengo saking Gusti Allah lan dalane Gusti Allah. Tegese kowe ya iman tapi duraka maring Gusti Allah iki berarti i'rad metu saking dalane Gusti Allah berarti maksiat utawa sebab bodho ora ngerti pangeran terus nglalekaken maring Allah dibarengi kelawan nyekutuaken Gusti Allah. Loro-lorone Allah kabeh. Loro-lorone madmumun. Saiki ngene.
Yo kayak gampang ini. Banyak orang yang mengatakan fadhkurullah, elingo sira maring Allah Subhanahu wa taala. Tapi sedikit orang yang benar-benar bisa ingat kepada Allah. Nah ini. Sebabnya ini. Mereka itu tidak bisa maksudnya berarti maksudnya ini. Betapa pentingnya awake dhewe itu mengenal dan mengetahui Gusti Allah. Pentingnya ada makrifat kelawan Allah Subhanahu wa taala. Ini nih. Kowe wis tau ngrasake es jeruk. Wis tahu ngerti es jeruk. Sehingga ketika kamu ngombe es jeruk, terus saiki ra ngombe es jeruk, kowe tak takoni. Piye rasane es jeruk? Kamu bisa menceritakan, rasane es jeruk niku yo legi, ana kecut-kecut sithik, tur anyep seger nih. Iya ta? Ketika kamu sudah bisa membuktikan dan merasakan es jeruk tersebut, maka kamu bisa mengingat. Kowe iso kelingan. Ya ta? Kamu bisa kelingan nikmatnya es jeruk tersebut sekalipun kamu sudah tidak melihat es jeruk. Teori kita di dalam mengingat Tuhan itu bisa dibuat mudah seperti itu. Ketika kamu pengen mengingat Allah Subhanahu wa taala kesulitan karena kamu belum pernah melihatnya. Dan kamu tidak akan mampu kalau saat ini langsung melihat Allah Subhanahu wa taala, maka kamu ingat Allah Subhanahu wa taala dengan mengingat nikmat yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat sekeliling kita lihat kenikmatan-kenikmatan yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengingat nikmat es jeruk mau, kowe dadi kelingan es jeruk. Dengan mengingat nikmat yang diparingke dening Allah Subhanahu wa taala tadi, kamu bisa benar-benar mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu mengingat zat Allah tidak mampu karena kita belum pernah bisa melihat. Maka paling ideal adalah alhamdulillah terhadap segala sesuatu yang sudah diberikan Allah Subhanahu wa taala kanggo awake dhewe. Nah ini dengan cara bersyukur itu tadi. Dengan cara bersyukur tadi itu mengingat Allah Subhanahu wa taala, ngeling-eling nikmat Allah. Padahal wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Kowe ngeling-eling nikmat Gusti Allah dihitung-hitung pira nikmat Gusti Allah sing dihitung, wis sudah tidak bisa menghitung berapa nikmat Gusti Allah. Harap tok konversi ya abot. Kowe ambekan gak bayar. Kowe ngomong lambi ngene-ngene ya gak bayar. Padahal kowe marep ngomong nggo HP ae telepon set ono suarane ya bayar, ya ta. Nah, kowe ngomong ngene gratis no karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu satu bentuk kenikmatan yang harus kita semua syukuri. Sehingga dalam segala ini kita harus ingat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kowe nek pengin eling Gusti Allah. Lah dengan cara seperti itu, lambat laun terus menerus dilatih. Awak dhewe terus iso dadi mengenal Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.